Abang biru lampu ning disko. Awakku lembu pengen bojo loro ya Bu ya. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuanjur wekati tinggal. Iya sirahmu rapi saturu, atung tresno mas uga atung wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki bingung atine. Telung dina mulih rono, telung dina bali ning kene. Sing sedina kanggo sapa, sing sedina kanggo wong liya. Sagara abang biru lampune disko. Awak guru mikir bojo loro, bojo sing enom jaluk disayang, sing tuanjur wekati tinggal. Hehe haha sirahmu rapi saturu, atung tresno uga atung wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki bingung atine. Ayo Bu, telung dina mulih rono, telung dina bali ning kene. Aduh penake sing sedina kanggo sapa, sing sedina kanggo mbok rondo. Sirahmu rapi saturu, atung tresno mas uga atung wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane, jur saiki bingung atine.
Terus sampun nggih Bu nggih. Lunas nggih Bu. Nggih. Mangke cicilannya ditransfer mawon nggih Bu nggih. Nggih. Lewat Jana nggih Bu. Nggih. Ini mungkin Ibu ada yang bisa nyanyi nih Bu. Biasanya nganu karo nganu beduli kentang we nyanyi Bu. Tang mriko mboten enten kentang nggih. Napa enten? Tang mriko nganune napa Bu? Musime napa? Pari. Napa pari Bu temono sapa Bu? Oh, senes loncang Bu. Monggo Ibu ada yang bisa nyanyi apa enggak ini? Biasanya tiktokan lah, zaman segitu apa kali gaul-gaul banget Bu ya. Tiktokan penjap ngono kae Bu. Mungkin ini Ibu dari Ibu yang baju kuning kudung hitam ini lagunya apa lagi Ibu, monggo Ibu. Biasanya anu ibu-ibu gaul kan punya lagu kenangan Bu. Ngarah kemutan zaman biyen kae Bu karo kekasih ngono nang gubuk.